Bismillahirrahmanirrahim. Logat Kitab Bajatul Wazail halaman 32. Wa minhalan iku tetep setengah saking masyatul qalbi al israru tawi menguaken ala masyatillah ingate masya ingate se masyat dening Allah wal bukhlu lan koret bima ujaba kalawan barang aujaba kang wis ngawajibkeun ingma Allah taala sapa Allah taala le mahaluri Allah wa siwa udhani lan ala dening sangka lan ala sangka billahi kalawan Allah wa bi khalqil lailan maring makhluk Allah wa tasghiru lan ngahinakeun lima karya barang azama kang wis ngagungkeun Allah taala Allah sapa Allah min taatin saking taat au masyiatin atau masyat au qur'anin atau maca Qur'an au ilmin atau ilmu syara au jannatin atau surga au narin atau neraka wa kullu dzalika lan utawi saban-saban mengkono mazkur kabeh minal ma'asi ku tetep setengah saking jumlah maksiat wal khaba'is lan pirang-pirang perkara kang haram wal khaba'is lan pirang-pirang perkara kang haram al muhlikati kang jembar ngaraksane wal muhlikati kang jembar ngaraksane bal ba'du dzalika baliktah ba'du dzalika utawi setengah mengkono kabeh mima iku saking barang ya dukhulu kang bakal manjingi mapil kupring dalam kupur ayadulan utawi pangraksa billahi ta'ala iku tetep kalawan Allah ta'ala ale mahalur ya Allah man lan iku wong wa min ta'atil qalbi lan iku tetep setengah saking taate ati alimanu tawi ngimankeun billahi kalawan Allah wal yakin wal ikhlas ulan ikhlas wa tawadhu ulan DP wa nasihatulan nasihatil muslimin kadue wong muslim kabeh wasakha ulan barahan wa husnuzanilan bagus panyana wa ta'dimu sya'airillah lan ngagungkeun pirang-pirang syariat Allah wa syukrulan syukur ala ni'amillahi ngatas pirang-pirang nikmat Allah kal islami kaya Islam wa ta'atulan tuat wa syairin amilan sakakalina pirang-pirang nikmat wa sabrulan sabra al balai ngatas balai mislal mislul amrodi yaiku umpamane gring wal mihanilan cocoba wa mautul ahibati lan maute wong kang den demeni wa paqad lan teman-teman kiamat ya wa paqidal mali lan kedike harta ya. Wa paqdul mali lan kedike harta gitu wa tasalutulan ngalindi wala tasalutun nasilan ngalindi manusia wa sabran sabar ala taati ngatasé ngalakoni taat atanapi ala taati ngalakoni ngatasé taat wa sabran sabar alal ma'asi ngatasé ninggal maksiat wa siqatulan kumandal wa birizki kalawan rezeki minallahi taala saking Gusti Allah taala ale mahalur ya Allah wa ba'du dunyalan setengah wa bugdu dunyalan bendune dunya wa dawatu nafsilan nyatroni awak wa syaitani lan setan wa mahabbatullahi lan demene dening Allah wa rasululan maring rasul Allah wa sahabatu lan maring sahabati rasul wa ahli baiti lan ahli baiti rasul wa tabi'ina lan kang anut kabeh wasolihin lan wong kang soleh kabeh waridho lan ridho anillahi saking Allah wa tawakkal lan tawakal alai ngatas ya Allah wa ghairzalika lan salene mengkono mazkur minal wajibati saking pirang-pirang kang wajib al qalbiyati kang bangsa ati al munajiyati kang nyalametakeun wa ama ma'asilan anepon utawi pirang-pirang maksiat wa amma ma'asil jawar
jawarihi lan anapon utawi pirang-pirang maksiate pirang-pirang jiwa raga anggota pamaasi mangkai ku tetap pirang-pirang maksiat albatni apa maasil batni mangkai ku tetap pirang-pirang maksiat weteng mislu aklir riba iku umpamane mangan riba naudzubillah summa naudzubillah wa surbu kulli muskirin lan ngumbe saban-saban kang ngamabokeun wa kluma lil yatim lan maangan harta yatim naudzubillah wa kullu malan saban-saban barang haram kang wis ngaharamkeun Allah sapa Allah ing atase ma minal makulati saking pirang-pirang kang den pangan wal masrubati lan pirang-pirang kang den umben wa qad la'ana lan teman-teman wis ngalanat Allah sapa Allah rasul lan pirang-pirang utusane Allah aklar riba ing mangan riba wa kullu man lan utalan saban-saban wong ana kang nulungi man al akli ngatasé mangane riba wala ana lan ngalakna saribal gitu ya ala akli ngatasé mangane riba wala ana lan ngalaknat saribal khamri ing ngombene kitu arak wa quluman lan saban-sabong anaka kitu nulungi yaman ala surbi ngatas ngombene khamr hatal buyua mala-mala wong kang edol tuku lahu kadue homer wa ma'asil lisani lan utawi pirang-pirang maksiat lisan kasiratun ikwa kaidun halimaning misul ghibati yaikum pamane gibah wa hiya lan utawi gibah dikruka ikun utere sira an ke ieu rada kahapus ila padanya dikruka ikun utere sira kho etanya akhoka ing dulur sira akhoka ing rusul al muslima kang muslim bima kalawan barang yukrahu kang den sengeti ieu akhoka ing ma wa in kuntalan lamun ana sira sodikon iku kang bener wa nami matulan ngadu-ngadu al kizbulan goro gede wadul wasat bulan ngami misuhi wasabulan tegese ngami misuhi wala'nulan ngalaknat wa ghairiha wala'nulan ngalaknat wa ghairiha lan saliyane kabeh wa ma'asul aini lan utawi pirang-pirang maksiate mata panon netra mislu nadri yaikum pamane ningali lan isai maring wong pelem wong wedon al ajnabiyati kang bangsa liyan aduh ya Allah isteka bendung eta ya maksiat ma'anan wa ma'asul aini ta'bah ya Allah isteka bendung ya Allah astagfirullah komonya geus kitu belah kudu dicaritakeun wa nadrul aurati la ningali aurat wa nadrun la ningali bil istihqari kalawan ngainakeun ilal muslimi maring wong muslim wa nadrul ningali fi baitil ghairi dalam umahe wong lian bi ghairi idnihi kalawan orangna idine ghair wa ghairu dzalika lan salana mangkono idin ma'asul udhuni utawi pirang-pirang wadalika ya wagiru dalika lan salana mengkono kabeh bela ma'azul udhuni lan utawi pirang-pirang maksiate kuping kal istimai iku kaya muri ngarungu ilal gibati maring gibah wa ghairi lan liyane gibah minal muharramati saking pirang-pirang kang dinarmakeun wa ma'asul yadilan utawi maksiat lan utawi pirang-pirang maksiate tangan katat fi iku kaya ngurangan bil kaili ing dalam timbangan wal wazilan takran ya Allah
Terus kenanya tamatkeun kagok bismillah mudah-mudahan wal khiyanati lan khianat wasirqati lan nyolong wasairil muamalati lan sakakarine sake kang den pigawe al muharramati kang den haramakeun wa kal qatlinan kaya mata ini wa darbilan mukul bigori hakin kalawan orang hak wa ma'asir rijli lan utawi wa ma'asir rijli lan utawi pirang-pirang maksiate sikil mislal masyaikum pamane lumaku pisaiyatin ing dalem ngalakonan kang ala atanapi kang milarani bi muslimin maring wong muslim au qadluhu atau mataine wong ing muslim au mata barang yaduruhu kang mengamadorati wong ing muslim bi ghairi hangkin kalawan ora narahak wa ghairi dalika lan salene mengkono kabeh min kulli masaking saban-saban barang haram kang wis kang haram almasiu apa lumaku ilaihi maring ma wa ma'asul parjri lan nuta pirang-pirang maksiate parji ka zina kaya zina walutu ilan walil watu lan ngawati dubur wal istimna ulan dan lan ngalap suka bil yadi kalawan tangan ayo tah wal istimna ulan ngalapsu kabil yadi kalawan tangan wa gede dalika lan sanene mungkon kabeh ya Allah astagfirullah minal ma'asil parjilan minal ma'asil parji saking pirang-pirang maksiate parji wal maksiatu lan utai maksiat bikulil badani kalawan saban-saban badan kal uquqi kukaya milarani lil walidaini kadue biang roro wal piror lan melayu minazahpi saking campuh perang wa humalan utawi ukud lan piror minal kabairi kutub saking pirang-pirang dosa gede wa ghairi ma dzukira lan saliyane barang dzukira kang wis den tutur ya minal ma'asi saking pirang-pirang maksiat mislu irkha'i zaili saubi yaiku umpamane naon kana logat teh ngalamrehkeun sisi dodot ngalemrehkeun sisi dodot ngalemrehkeun sisi dodot lan ngalemrehkeun yaiku umpamane ngalemrehkeun sisi dodot wa qati'atur rahmi lan megatakeun silaturahmi wa zulmin nasi lan zolime maring manusia wallahu lan utawi Gusti Allah al muwafiqu iku kang aweh taufik al mu'inu tur kang nulungi lima kadue wong yajibu kang wajib ya Allah ing wong wa yardolan ridho ya Allah ing wong wa sholalan muga-muga maparin rahmat Allah subhanahu wa sayyidina ing atase Gusti kita Muhammadin nyatane Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi lan ing atase pirang-pirang keluargane Kangjeng Nabi wasabilan pirang-pirang sahabate Kangjeng Nabi wassalamalan muga-muga muwuhi kahormatan ya Allah kang dan barengakeun kalawan ngagungkeun wallahu alam bisawab alhamdulillahirabbil alamin ya kita bahjatul wasail khotam khusus di logat satacan hapunten sakali deui ka para masyayikh ka para thalabul ilmi anu ngadangukeun anu mendakan ieu channel anu ngadangukeun kana logatan-logatan kitab anu aya dina ieu channel hapunten bilihna ngadangukeun aya mubtada teu aya khobar aya fi'il teu aya fa'il dan lain sebagainya atanapi misalkeunana teu akur jeung maknana teu pas kurang pas kurang geunaheun misalkan hampunten tisim pribados anu sageng-agengna mudah-mudahan karena salahna eta aya dina panghampura Allah karena leresna aya dina ridho Allah anu sahingga anu ngalap
tur anu ngalap manfaat kana ieu logatan sing manfaat dunia wal akhirah, abdi ridho dunia wal akhirah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.